sing dibayangaken alus lembut ning tangane nempu dipareki kuntanganku tangan apa si pelabuhan kapal meluluk iban. Aduh Gusti ya Gusti Ari sampean wis eling kula pesan nang Gusti sampean kodak beli sadar bodong-bodong iman pakaian kenen rasane wong lagi duwe sampai ugal-ugalan pribasane sampean ku Gusti Ratu kayak hilang separuh raga ratu pengantin.
Ratu pengantin adi panjenengan grahana di angsal damel yayu. Mas Buta Grahana di Gusti Ratu. Sing ditunggu-tunggu wis tekan. Monggo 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 monggo. Yu Sun. agunging pangapunten mbok bilih kadang panjenengan grahana di terlambat ya Yunda. Wong becik pasti ketitik, wong ala pasti ketara, wong bener pasti ketemu. Sesepuh Tawang Sari ngelamuning tengah wengi sumedot rasane ngati kemutan tresnane ngati kaya kewi sora kanti kaya wisora kanti kepengen dadi siji salonku kali rahayu Bapak Dakuni Bapak Dakuni Bapak Dakuni Bapak galang matur kesuwun Bapak galang ngaturaken matur kesuwun Bapak galang matur kesuwun Rai Abdi dalem ya Yunda. suwe nungguning sotakaning sliramu kang gawa tugas kongkon luruh geti suci kelawan loro tambah supaya bisa anggone nambani lara sing den rasakaken yayu ratu pengantin saat saiki apa segala tugas saking yayu iki wis oleh hasil rai Ya Yunda ratu pengantin hampura sedurunge Yunda napa sing diperintah dumateng sampeyan gulang-gulati salah swijining usada kanggo ngobati
apa sing lagi dirasakan ning Yayunda berhasil Yayunda? Sampun berhasil Rai. Bener yu. Lantas lamun iya wis berhasil, endi buktine yen bae sliramu iki nggawa tambah kanggo Yunda ratu pengantin? Maklum Yayu, yongan gah sing digulati kudu benda mati, benda urip. Melolong matamu nanang sakejap li bisa ngucap gawe kaget maning atini. Mama Lurah Kasim sareng Mama Naura ngaturaken matur kesuwun. Mama Luna matur kesuwun. Sampai-sampai kula saking kesele, saking kengelane ageman sing kesebut kacap benggala gaib kula gunakaken, kula manfaataken. Tapi setelah kula tinggal dudu apa sing dimaksud ning sampeyan. Kedelenge kuyu grembol kaya wong edan. Mangsa iya sih bayanilah kaya wong edan. Kok mangkonon? Apa ana sing salah lawan kaca benggalane Rai? Yambu Yayu, saking penasaran tak gunakaken maning kaca benggala. Ih, ning kono ku anane ku gambare wong udan ya persis kaya wong edan maning ta. Ari senyatane masing aran Grahanadi. Yen wis dupai tugas selalu bertele-tele. Ampura adi sampeyan Yayu Ratu Inten. Mama Lurah Kasim Mama Naura sareng bapak galang Mama Kutawang sari Mama Kurojiki sareng calonku kali rahayu Bapak Dakuni Mas Toke Bos Piting Abae Hapsi Bapak Itsoko. Supirto sawong astana Langgara Dewek sesampune ngaturaken matur kesuwun. Supirto sawong astana Langgara Dewek wong becik pasti ketiti wong alasi wong ala pasti ketara. Rezeki dewek mamaku rezeki mama ngeko mantan majikan saking Blangko mama ngeko mama Reni bapak nelutik di saking Limbangan Mas Dokter Ludi kang ditembangi. Rai Grahanadi. Kula
Yunda. Sliramu wis nggunakaken kaca Benggala Sakti. Bener Yu. Setelah diterawang katon nganggo jubah tapi grembol kayak wong edan. Kayak konon hasil sing kaca Benggala Yu. Lantas wow sliramu ngandhe Papae Firman sing duwe tambah ngomongin bahwasane Oli Hasim. Bener Yu. Bokat wis kudune sampean iki oli usada, oli tambah Yu. Kula ki banget rasa prihatin. Bakal wis ndelengaken roman raut wajah Yayunda Ratu Winten. Duh, hampura kayane Mama Laura kasih meka di Mama Naura Bapak galang kang ditembangi. Lamun iya bener Mas Buta hasil nding cangkai ngapa wonge ku anak nih guri. yan canggawan meneh. Tapi lamun salah dudu apa sing dimaksud ning Yayu Ratu penganten aja mangglo kula. Soalnya kayaknya ya mencurigakan lah. Coba isun banget penasaran. Ya wis koyo otak ajak anjing nang jero. Kang raksa korip mamaku tawang sore mamaku rezeki bapak galang mama Nura kasih mekedi. Bener kisah Yayu kita ku sembono moblonge sembono dembok demplone Tobat. ipriben pen aja elingen pen eling pujakku lagi kasih apa Sarang bapak galang mamaku tawang sari. priben nang apa geblak pingsan Wong lanang mesti ganteng payah. semono kayak gembelek ganteng Persis kayak ning impi na Ipan. impi iya Iya kita kung impi ku ketemu bocah lanang ganteng payah yakin kayak kian. aduh sirah mah beli manjing akal kayak wong nganggo klambi be seragam masih wong impi seragam Temenan. buka kakek wong jalan turu sirah mah Mas toke bos piting dewek bapak galang sareng sareng kubu bapak dakuni. Bopo Mas kula Grahanadi gih Arikuni sunarapan digawa mendi apa mulane kepati waksa Syekh tegawa ngadep ning Yayu kula ratu penganten sing jadi penguasa anak yang sedasare Kalimanuk Rawa Mama Nura kasih mama Inaura mamaku rezeki dewi. asline yaku pengen tak temokaken karo Yayu ratu penganten kakang kula sawise ditemokaken kongkon apa isune iya kongkon nambah kongkon ngobati kongkon nambani kon ngobati Sarang mas dokter Ludi saking tunggu kidul sarang aya denok bunda denok mama ere
Punten Bapak Mas Grahanadi. Iya. Ari kuwen yayune duwe penyakit konon. Ya wis pasti. Justru ora pati wali-wali jaluk diobati, jaluk ditambani, ya duwe angluan. Penyakitnya koreng lembut. Orang lembut, beli duwe orang lembut mah. Bukatan penyakit gatelan. Dudu. Penyakitnya ari kun ku penyakit apa Grahanadi? Yambuh kita dewek gak keder Syekh. Penyakitnya yayu ratu pengantenku kayak ora sebahene. Kun penyakitnya ning tangan, Ning tangan maya katon. ning ngendas, Dudu ning dada. beli Ari kun penyakit menenge ning ngendi? yambut keder nebake. Yungan gah kadang-kadang gemuyu, kadang-kadang nangis. Kising aneh, bantal guling, dinggoni topi, dinggoni kacamata, di pondong-pondong. Justru sing lebih aneh maneh ngisun Grahanadi. Aneh priwen Syekh. Ya sing ngawitan daratan isun digawa ning sedasare pengawan manuk rawa. Iya. Tekang kene kongko nambani. Ternyata tekang kene yayumu ratu penganten Bener Syekh. kayane eling. Kayane sadar orang duweni penyakit musabab apa ngger. Yambuh, njak gayu mono gak ngomong dewek. Keder kulane ki. Kinta duduk sing dimaksud ding sampean. Syekh bayanilah kuyu bener semono bersih kepoko sampone ga entok telu. Kinki olin rawang sing kaca benggala rayi Bener ya Yunda. sing jare sirak grembal-grembol Ya kiki menusane. berarti kaca benggalane sirak sing rusak. Masa barang keramat rusak kayak sepede bae. Ampun Doro. Selaksa deduka sebuah bebendu bilik kulang gadai kesawonan nyuwun din pangapura Doro. Kang Mas, apa bener kini sampeyan Kakang bayanina? Kang, rasa beli sampean Kang Mas. Rasa sampean dicibit ning kula. Duh Kang Mas, apa bener sing ana ning ngadepaning ratu pengantin iki Kakang saya bayanila? Apa orang ngimpi? Wong sing tek idam-idamaken ana ning adepan mata. Ngandel beli Syekh. Aja teman-teman gue gak Gusti Ratu. Wis lawas beli di gue kuno. Sirama. Pan Cungurepan Bengkuk, pipine gemoy, lambene pan jeble. Cik puja. persis kaya ning ngimpi pan. Kang Mas, apa beli ngimpi ratu pengantin saya? Apa bener kini sampean rasa sampean dicibit ning kula Kakang? Kupingnya bener, lambene ya bener. Biar dapakaken. Sampean mah Gusti, aja kegerotolan. Kon kuning umay aku beli lok di gue punya habis lawas. Bocah kuwen mah. Yari wong demen melangkah padane pen. Ya alun-alun benengan. Pen Apa Gusti? meken batu ke ratu pengantin. Mau ne panas kosi langsung anyepen. Kang Mas, bener takian sampean Kakang? Grahanadi Kula Syekh. tek tugas sadurunge. Berarti jelas yundamu penyakit ingatan. Ora sadar kelawan eling. Ya iya. Jadi pengen waras konon. Ya justru bulannya kepati wasak gulati Syekh kulaku saking yayu ratu pengantin pengen waras kayak mau kayak bengen Syekh. Ana sarate Grahanadi. Arikin siapa? Abdi dalam
ning keraton Manuk Rawa Gusti. Gini Grahaipen. Arane Grahaipen. Grahaipen. Grahanadi, Grahaipen. Grahaipen. Nyimas ratu penganten. Nggih, Leres. Gusti. Ana sarate kanggo ngwarasaken yundamu Grahanadi. Apa kuno syaratnya ku? Mas Bicis inter berlian. Dudu Bokat duit. duduk uwen. Lamunan pengen waras tulung lurua kamar sing peteng. Ngene guys sampean. Terus ya. Sampai gue bener beli si luru anu ku tambak ku. Yang buyung mulia. Masih aja lu kayak kamar simpeteng. Kuna ku galapan. Ya takkan ada kanggo apa kon kamar petengku. Punten Gusti. Iya isun. Kun ku kamar simpeteng ku nganggo apa kuno Gusti? Ya kanggo nambani Grahaipen. Masa nambah ini peteng-petengnya? Usap ning peteng-peteng ya paling sempit-sempit arep lawan los temen sempit. Ana maning Grahaipen. Ana maning. Sawise kamar sing peteng tulung sediaken klasa anyar sing bagus. Kudu mau beli sampean ku. Ya krungu kelas anyar. Siji kamar sing peteng, sing loro kelasa sing anyar. Wis beli bener kini. Den Mas. Spring bed wis sekalian luar-luaran. Sawise klasa sing anyar tulung bantal sing anyar siji. Ah, sayang raik beli. Kelas anyar. Go. Bantal anyar. Kamar sing peteng. Ya, Gak apa-apa jadi sampean ku. yakin sih ngarain dukun cabul kipen. Ana maning Ipen. Ana maning. Sawise klasa bantal anyar sediaken paso cilik. Wah, wis pengalaman kita ku bakal di mekonon ku. Kun kanggo apane paso cilik. Wis biasa kita ku. Bakal nganter batur kampleng kah? Iya. Ya mekonon tempatnya ku. Pengalaman si Ramaya. Sawise ana baskom cilik yesen ana banyu. Pen. Masa ana kok masa ana banyune baik. Ya Ya bener sampean ki. Masa nambani Gusti Ratu gapan di mekonon akan konon. Ya si biasa luares tuh. Si Rama rewel gini. Ayo duit